Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Salajengipun inggih menika mauidhah hasanah ingkang badhe dipun aturaken panjenenganipun Al Mukarram Bapak Kyai Haji Khazinatul Asrar saking kutha Tegal. Dumateng panjenenganipun kawula aturaken. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ashabi Rasulullah Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali karamawajah. Subhanallah. Sultan Aulia Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu. Anta sahibul karomah karomati Muhammad karomatillah, anta sahibul ijazah ijazati Muhammad ijazatillah, anta sahibul syafa'ah syafa'ati Muhammad syafa'atillah, anta sahibul ijabah ijabati Muhammad ijabatillah, wa tasalluka bika ila rabbika fi qadri hajatina hatihi. Inna as'alukal barokah wa syafa'ah wal karamah wal hidayah wal ijabah wa salamat fitini wa dunya wal akhirah. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya walil mu'minina amin. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ikhtajaba fi hijabi jalalihi fala tarahul uyun wa tafarrada fi sifati kamalihi fala tukhallituhu dunun wa hakkama ala ibadihi bisurbil ka'sil mannun. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nablukum bisyarri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Wadadagajulipun para alim, para ulama, para kiai, para hujaj, para masyayikh, sesepuh lan bini sepuh, tokoh masyarakat pesantren ingkang kula hormati Al Mukarram Bapak Kyai Haji Dr. Andes Maksus Marfu, Al Mukarram Bapak Kyai Haji Sulaiman Tajri, Al Mukarram Bapak Kyai Haji Sari Ghazali, lan ingkang kula hormati Ustadzah Siti Fatimah Syihab Al-Hafidah,
lan sedaya para kiai, para ustad, ustadah, ibu nyai, sesepuh, tokoh masyarakat pesantren ingkang sampun rawuh, boten ngira-ngira sahormat takdim sam'an wa ta'atan kula dhateng sedaya para kiai, para ustad, ustadah, ibu nyai, sesepuh, tokoh masyarakat ingkang sampun rawuh, boten saged kula sebat setunggal-setunggal nanging sareng-sareng nyuwun donga kanthi ikhlas ridho. Mugi-mugi para kiai, para ustadz sepuh, tokoh masyarakat pesantren sami dipun paringi tawil umurona, amin. Rezeki berkah barokah, selamat dunia, selamat akhirat, Allahumma. Aparatur pemerintah, akabri Polri, Bapak Lurah, Ibu Lurah, peserta dewan, anggota dewan, calon dewan, sahabat saya, wasilah saya, Bapak Abdul Khalik. Beliau dulu waktu jadi Kapolsek Bantar Bolang, alhamdulillah udah akrab. Nanti saniki kula saged teng mriki wasilah beliau. Alhamdulillah. Hingga insyaallah kula taati sedaya peraturanipun hadirin hadirat, muslimin muslimat, nahdiyin nahdiyat, sahabat fatayat, sahabat muslimat, sahabat ansor, sahabat banser, sahabat IPNU, IPPNU, jajaran otonom NU sedaya kemawon ingkang kaula mulyakaken, seluruh jajaran panitia penyelenggara acara khol masyayikh pesantren, atau kita sering kenal beliau Syekh Tajuddin Abdul Qadir bin Abdurrahman Al-Alwi. Kita doakan panitia penyelenggara dipun paringi berkah barokah. Sing urung payu rabi didongakna muga-muga cepet payu rabi. Sing lanang oleh rabi ayu, sing wadon oleh rabi gandeng. Anake wong sugih, anak siji-sijine wong tuane wis tuwa. Rai warisan kabeh. Ingkang kula hormati selaku kru sound system, saya yakin sambutan dari awal sampai akhir langkah sing hormati sound system. Kulone pengajian sound system mesti terhormati, sebab kuatir bukan ora dihormati dipateni langkah suarane ya Bu ya. Dongagaken muga-muga tukang sound system masuk surga bersama dengan sound-soundnya sekalian. Grup hadroh yang saya cintai, langkah yang pertama dan yang paling utama, monggo sarengan mujalan muji syukur kehadirat Allah ilahi rabbi bi qauli alhamdulillah. Wonten kesempatan siang punika kula panjenengan sedaya tes paringan nikmat iman Islam jasmani rohani, sehingga wa kula panjenengan sedaya saged sareng-sareng dukeni pangaosan, mugi-mugi pangaosan ing siang punika saged mbekta manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma sholawat soho salamipun Allah kahatur dumateng baginda Rasul ingkang kula panjenengan sedaya tiga-tiga syafaat, syafaatipun Kanjeng Nabi, syafaat dunia, syafaat akhirat. Allahumma. Hadirin ingkang kula muliakan, maaf yang berbicara belum tentu lebih baik daripada yang mendengar. Saya khazinatul asrar, insan yang dhaif naib, penuh dengan noda dan dosa, tapi mugi-mugi wonten manfaat. Allahumma ahlan wa sahlan bi khudurikum ya habib. Panjenengan sedaya warga masyarakat pesantren khususipun dikumpulaken wonten ing siang punika teng makbarah mriki. Alhamdulillah niki tanpa perjuangannya para kiai, para ustadz, para habaib sampean boten wonten hall. Jadi khol niki gaweane kiai NU. Apa bae angger wong kiai digawe sesuatu mesti laris. Kiai gawe muludan nganti saiki isi muludan. Kiai gawe rajaban nganti saiki maaf rame terus rajaban terus. Kiai gawe sing arane acara halal bihalal mesti pada halal bihalal. Kabeh gaweane kiai mesti laris. Alhamdulillah.
Mulane muga-muga kumpule nyong sampean kabeh jam detik niki teng mriki, muga-muga nyong sampean kabeh bener-bener termasuk wong sing derek para habaib para kiai. Allahumma besok sareng-sareng kali Kanjeng. Cuman nek kula matur coba karo warga masyarakat pesantren nyong pen ngomong jawab jujur. Kira-kira sampean angger kon milih surga karo neraka pilih pundi? Pilih pundi? Wong kene mantep keren. Pilih surga. Tapi angger sampean ngomong Pak Kiai jenengan pilih surga apa neraka? Jujur nyorawani ngomong. Maksudnya ora wani jawab. Bisane Pak Kiai karena jujur kulo rumaos kiambek nyong esi blok, esi kotor, esi klopot. Bisane Pak Kiai ngomong kayak ke, coba hitung-hitungan akal baik. Singarane langka celana klopot langsung mlebu lemari langka. Anane celana bisa mlebu lemari niku kudune dekum ringso dhisik. Lubar dekum ringso dikucek esi kotor disikat dibilas esi kotor maning esi kotor maning digeblok nah lubar cek bilas diperes dipe lubar dipe langsung maaf tentasi lubar tentasi digosok lubar digosok dilempiti lubar dilempiti lebrok lemari. Pertanyaannya siji nyong sampean kabeh klopot langsung mlebu surga? Hah? Geblok disit sederek. Cuman muga-muga geblok nane aja kesuwen. Allahumma lah nyong sampean kabeh wong klopot, tapi tetap kita sebagai umat Islam punya kemampuan satu, doa adalah segala-galanya. Allahumma nyong sampean kabeh donga Gusti muga-muga nyong sampean kabeh ya Allah matine oleh rahmati Gusti Allah. Pakai wong sing mati oleh rahmati Gusti Allah niku sing tiang kados pun dijawab. Wong sing mati oleh rahmati Gusti Allah niku tiang sing matine netepi iman Islam. Jawab maneh. Pakai wong sing matine netepi iman Islam niku tiang sing kados pun dijawab. Pakai wong sing matine netepi iman Islam niku wong sing mati oleh rahmati Gusti Allah. Pakai wong sing matine oleh rahmati Gusti Allah niku tiang sing kados pun dijawab. Wong sing matine oleh rahmati Gusti Allah, wong sing matine husnul khotimah. Pakai ciri-cirine wong sing mati husnul khotimah niku tiang kados pun dijawab. Wong sing ciri-cirine mati husnul khotimah pas dicabut sakaratul maut bisa ngucap Allah klekak mati. Kira-kira yang pesantren anak pora anak neng Indosiar judulnya adab karo hidayah. Pagai maaf ibu tanggapnya gampang apa? Coba wong lagi sakaratul maut tangga tepis miling anak ibu saudara semua maaf lagi sakaratul maut mesti ngelingakan Allah kuping kenen tuping kiwa mesti Allah tapi maaf rata-rata jawabnya orang bisa Allah klekek ora kan ngomong apa gaya dem. Berarti angel ya Pak Kiai, angel. Lah terus para kiai para habaib memberikan anjuran kepengin nyong sampean kabeh mati husnul khotimah berarti nyong sampean kabeh aja adoh salat limang niku amalia 24 jam yang sering mengucapkan nama Allah hanya salat 5 waktu. Bukti takbir Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu liman hamidah Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar niku nembe takbir kok dereng dongane mangane amalia sing besok bakal nyong sampean kabeh ditangleti pas pun seto niku salat 5 waktu. Husnul khotimah apa bermain pakai engko disit lah husnul khotimah tak kaya ngangel
Terus bahasa apa disit Pak Kiai? Bahasa netepi iman is Pak Kiai wong sing mati netepi iman Islam iman biangel lemen ya Allah Gusti jari Kanjeng Nabi al imanu nisfani. Bisa dikatakan iman itu letaknya kepada dua bagian, satu maaf wa nisfu fi sukri wa nisfu fi sobri. Siji adalah syukurnya, kedua adalah sabarnya. Syukur sabar adalah pelengkap keimanan. Nyong sampean kape nyata fakta wong syukur karo syukur lu akeh syukere. Kon syukur maning bisa kazaiki maaf jarang-jarang wong bisa syukur. Apa sampean ngucap syukur hanya ngucap alhamdulillah dok? Sampean ngomong syukur alhamdulillah alhamdulillah nyomen takon apa bedane maling nyolong TV ora konangan ngucap alhamdulillah. Lah wong maling nyolong TV bisa ngucap alhamdulillah nyora konangan ya. Ayo gimana? Sekelas maling bisa alhamdulillah. Tapi syukur bimakna litabud, hari ini mengucapkan rasa syukur ibadah meningkat. Allahumma mulane sarang-sarang moga-moga kuat imane Allahumma. Pak Kiai moga-moga kuat imane sedaya Allahumma. Pak Kiai wong sing ciri-cirine kuat imane berarti wong sing syukure gede. Maaf bicara syukur tata fakta realita yang ada saiki syukur karo syukur luwih akeh syukure. Maaf boro-boro bisa didik rumah tangga keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, ahli Quran, ahli ibadah, ahli shawat, ahli dikir. Boro-boro wong kulo maaf deleng rumah tangga saiki keder aneh tapi nyata. Buktine apa? Lanang wadon rumah tangga kempercek bae tukaran bae ya Allah. Lanange uripe suker bae kecrek bae kaya cecak ngawan bengi cak cek cak cek cak cek. Bojone ngawan bengi dadi tawon bae ngong. Lanange cecak wadone tawon dadine anak apa? Lanange uripe suker bae kecrek. Bojone oh sampean anggere dikondoni angel wala kemrecep ya Allah. Cuman yang sing heran karo wong wadon pesantren siji herane apa bae wong wadon ngene iki lucu sampean tukaran terus tapi meteng terus lho. Melune tukaran kucing awane tukaran begini cincing-cincing lah. Ya Allah ya jawab ya. Mulane sarang-sarang belajar syukur Allahumma. Belajar syukur mungkin simpel sarang-sarang belajar syukur tak buka ke. Nah, belajar syukur warga masyarakat pesantren sarang-sarang ya Allah. Aja-aja lah bikin organ tubuh dari ujung rambut sampai ternyata nggak disyukuri nikmat alhamdulillah. Gusti Allah ngawe rambut pada bayar rambut ya Allah bisa rambut alis ajek boro gondrong-gondrong. Rambut dhuwur gondrong, rambut jenggot gondrong ya Allah pemanis sing yom-yoman malah gondrong nemen Gusti. Tapi rambut alis ajeg bae alhamdulillah. Coba rambut alis gondrong ora bisa mbayangna sampean pemangat pengajian maaf lan ora nyukur mesti mlakune kaya iki kabeh yakin sumpah. Hebat Gusti Allah ngawe rambut alis alhamdulillah. Alis keciluk meripat subhanallah Gusti Allah ngawe meripat istimewa bisa melek bisa mendelik bisa turu bisa mencicil. Coba meripat melek yakin kaya mata iwak. Anak kotoran wis kecolok kabeh ya Pak Kiai. Hebat Gusti Allah gawe mripat alhamdulillah. Lubar mripat keceluk maning irung subhanallah Gusti Allah gawe irung istimewa. Ora istimewa primen irung digawana loro ana sing pesek ana sing mancung. Disyukuri sing pesek padi-padi matine suwe ambekane irit. Sing mancung ya disyukuri bisane pakai yang ranupil buange gampang. Tapi hebatnya Gusti Allah gawe irung bolongane madem mingsor kabeh alhamdulillah. Coba irung bolongane madem dhuwur wala udan gede mangat pengajian orang ngopayung kebok sama dia iya Pak ya. Lubar irung keceluk maning untuk subhanallah Gusti Allah gawe untuk istimewa ora istimewa primen untuk digawe ajeg bara dawa-dawa. Coba untuk dawa yakin kayak Dracula. Mulane maaf anak ketokan kuku bisa dawa mulane anak ketokan kuku langga ketokan untuk wah iya tanya lubar untuk ceret pinggir kuping jawab jujur kuping lembek nopo kaku sama ngomong lembek berarti kayak kuping wedus lembek nopo kaku sama ngomong kaku berarti kayak paralon kuping niku mboten lembek mboten kaku kuping niku elastis niku nopo perpaduan bisa lembek bisa kaku nyata dipulir nurut iki nurut podole kuping nang material langga alhamdulillah. Orang bisa bayangna pesantren mi ngomong kupingnya kaku ya Allah kuping kayak paralon kayak senggusi sama turu mesti gluduk bantale bodol terus yang terus longsong bantale suwe kabeh kapuk mamra
tapi ora bisa bayang maning sama mi ngomong kupingnya lembek. Ya Allah, pesantren kupingnya lembek nyara-nyara kayak kuping wedhus Gusti. Sing tak kuwatirna siji sama numpak motor li ngebut ora nggo helm. Allah Azza wa Jalla bikin organ tubuh manusia luar biasa. Alhamdulillah. Mulanya ngerti syukuri penak penuh isine syukur. Ya Allah, makanya Quran mengecam bagi orang yang tidak mau syukur. Apa itu? Inna adabi lasyadid. Adab mamra-mamra. Ora cukup Indonesia corona 2 tahun setengah wingi ora cukup. Coba geger pesantren corona maning tak kepruk ini nyong sumpah. Bisanya pakai jengkel jelas Pak, 2 tahun setengah nyong nganggur. Lora bangka primen coba. Iya ya bagai iya 2 tahun setengah coba. Ya Allah, mangane gak ada pesantren gratis orang bayar Gusti santri mangan apa nanti pintere kudu tutuk ya tok wis ngawan beng wis bencana tok Indonesia. Makanya maaf saya menghimbau siapapun yang nanti jadi presiden, beliau adalah bapak putra-putra terbaik Indonesia. Kita khususkan kepada Indonesia. Allahumma. Mulane wis adem ayam tentrem wis kaya kowe bae wis urip. Disyukuri apanane. Lah pesantren biyen sithik-sithik dulillah. Jarang bisa ngucap alhamdulillah wong biyen. Lah wong biyen ngucap bismillahirrahmanirrahim jarang bisa. Wong biyen ngucap apa semillahirrahmanirrahim semilah. Maring kiai niki diwaca pengen sakti ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum qabil tu kiai balikan cuma macam apa ya kayuku ya kayumu ya kayuku ya kayumu ya kayuku ya kayu. Lafaz salah tapi wong men hebat bisa sakti mandraguna. Mergo napa? Wong men atine bombong-bombong ikhlas syukure gede maring Gusti. Lah wong saiki syukur sing gegeden. Mulane lewat acara khol ini kita berdoa kepada Allah, ya Rabbana, moga-moga lewat acara khol niki sing ngarepe nyong lagi pada syukur, moga-moga ilang syukure. Allahumma, sing duwe utang moga-moga lunas. Allahumma. Iya wis katon wajah utang tok kaya aku. Si bisane pakai ngomongnya iya wajah badukane tulisannya setoran. Bu, sampean ngaku dadi umat Kanjeng Nabi mboten? Ngaku dadi umat Kanjeng Nabi mboten? Seneng maring Kanjeng Nabi mboten? Yakin? Oke, nyompen takon ya Bu ya, sampean ngaku dadi umat Kanjeng Nabi, seneng dadi umat Kanjeng. Oke, Kanjeng Nabi kan maaf, suatu ketika pernah nate kon nyolati jenazah. Monggo Kanjeng Nabi nyolati jenazah. Kanjeng Nabi minger ora sida gara-gara apa? Mayite sing duwe utang. Lah zaman ngaku demen maring Kanjeng Nabi bisane kerjane utang tok kaya kus. Ya Allah, ya Allah. Ya pakai berarti kayak gue. Lo maaf lahir batin sampun salah paham. Urip jangan bicara tenang kalau hidup masih punya hutang. Sampean urip duwe utang yakin urip ora penak ora apa. Sumpah. Wong dalan ambet dadi ciutnya gara-gara duwe utang kok. Coba zaman liwat mana, ayo ana utang maring tanggane nyapu nang ngarep omah, ayo maaf wedi mbok kanthi tagih dadake mlayu ini muter-muter kujebul-jebul. Ya Allah, donga karo Gusti Allah, muga-muga sing duwe utang lunas. Allahumma Allah ijabah sampean orang duwe utang wis lunas, tulung angger wis orang duwe utang aja utang maning. Allahumma aja amin tok ya Bu ya. Ngadang pengajian modalnya aman amin mau balik kelakuannya badeg bisa orang doyan. Iya ya Pak Kiai, amin wis ora pendutang lah ora ketang pira urip tenang wong biyen amit-amit urip sejahtera mergo napa dan kada utang. Menjerone iman jare pengen mati tapi iman Islam lah saiki mah amjerone iman siji syukur loro sabar sarang-sarang Pak kali kula Pak. Wong lanang maaf Pak urip zaman saniki yuk sarang-sarang kali kula belajar sabar niki sing lagi matur mawon desi belajar. Bisane pakai ngomong kayak gue maaf Pak wong lanang urip zaman saiki ora sabar bahaya. Bisane ngadepi wong wadon ki modele kaya iki ora sabar yakin tak jamin weteke jebluk temenan. Lah wong kula tak sabar-sabar be bongko nek mededeg nemen kok.
Bisane pakai ngomong kayak jujur. Kalau saya disuruh memilih wong wadon saiki karo wadon biyen, jujur yang pilih wong wadon biyen. Wong wadon biyen alami, khas kayu putih, wajah nggak kenal bedak, nggak kenal kosmetik. Wong wadon biyen kenal param siji tok, karane param Kelly. Ya karo FIFA loro tok paling, Kelly FIFA, Kelly FIFA, Kelly FIFA, Kelly FIFA. Iya, kondangan Kelly di rumah sakit Kelly, mari pasar Kelly, kudanen Kelly mesti. Wong wadon saya gimana alah, masya Allah. Iya ya Pak Kiai. Iya. Ibu niki, gelar sorban, panitia gelar sorban. Sarang-sarang solawatan riyen nggih Bu nggih. Siapakan duite nggih. Sarang-sarang. Salatullah salamullah ala thaha rasulillah. Salatullah Allah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala thaha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. توسلنا ببسم الله وبالذي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله. صلى الله سلام الله على رسول الله. صلى الله سلام الله على ياسين حبيب الله. إليه سلم الأمة من الآفات والنقمة ومن غم ومن غمة بأهل البدر يا الله. صلى الله سلام الله على طه رسول الله. صلى الله سلام الله على ياسين حبيب الله. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. صلى الله سلام الله على طه رسول الله. صلى الله سلام الله على ياسين حبيب الله. يا مصطفى شيء لله، يا نورا من نور الله. يا مصطفى شيء لله، يا نورا من نور الله. صلى الله سلام الله على طه رسول الله. صلى الله على ياسين حبيب الله. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo dilanjut nggih Bu nggih. Ya terus bubarnya jam 4 ya Bu ya. Ngene Bu sekalian. Niki Bu permisi nggih, Mama Dedeh kon liwat. Allahumma sholli ala Muhammad. Sarang-sarang kula panjenengan sedaya dipun kesabaran nyong sampean kabeh sebagai wujud bukti nyong sampean kabeh muga-muga imane tambah kiat. Allahumma. Sebab jerone iman niku siji syukur, loro sabar. Bon Bu, bisa Bu pelaku mana? Iya. Ini panitia tahun depan dikondusifkan lagi ya, biar ini ditata kalau bisa pas ini biar kondusif gitu. Jadi jangan pas lagi ceramah begini kurang nggak enak. Nah, jadi kondusifkan lagi. Ya Bu ya, sarang-sarang Bu. Allahumma sholli ala Muhammad.
panjenengan sedaya sareng-sareng lenggahan teng mriki tujuane napa ben dan nyong sampean kabeh besok matine netepi iman angel Pak Kiai. Lah carane belajar, kulo bareng-bareng belajar, tapi Pak Kiai ndonga bendah besok sakaratul maut diparingi gampil pripun dongane? Allahumma hawwin alaina fi syakaratil maut, Allahumma hawwin alaina fi syakaratil maut, jaluk maring Gusti Allah muga-muga besok pasti cabut diparingi gampil. Allahumma mangkane ya Allah, jujur ya Allah anggarkan mati jujur. Mulane Pak Kholik telepon acarane khol jujur, Pak Kholik nyongger khol paling mumet bisane mumet. Mau acara nikahan alhamdulillah kula pun nikah, acara sunatan nyong wis sunat, tapi anggar acara khol berarti bicara kematian nyong derek kurung tahu mati jujur. Tapi perkara mati cari Kanjeng Nabi, al mautu hakun, perkara mati adalah perkara hak. Orang sugih, orang melarat, orang sehat, orang meriang, wayai mati tetap mah. Mulane muga-muga matine husnul khotimah. Jerone iman niku siji syukur, loro sabar, barang-barang sabar Pak. Kali kulo mawon desi belajar sabar. Ya Allah, anggar ora sabar bahaya. Apa maning ngadepi wong wadon modele kaya iki sing apa serba tukaran bahaya. Ya Allah Bu, jujur ya Bu, setiap kali kulo pengajian teng pundi-pundi nyong sing tak bela wong lanang, duduk karena nyong sing ceramah wong lanang nyong bela wong lanang, karena nyong jujur nyong melasman maring wong lanang, bisane melas pakai karena wong lanang nasibe melasaken uripe tengkok-engkok ngawan bengi. Ya Allah, apa maning sing teke ke wajah-wajah COD kabeh. Ya Allah, wong lanang rambutin brodoli bekas bayari COD sampean kayak kue nemen ya bisane melasi. Buktinya apa Pak Kiai? Ibu sampun salah paham, kulo teng pundi-pundi matur kenapa sing tepela wong lanang, dasarnya ada bukti kayak deleng wong lanang teh gering-gering deleng. Sampean ngerti bisane gering-gering tekanan batin. Wong wadon pesantren bisa lemu-lemu nemen gua. Ya Allah Gusti istihiti ora lemu prim, wong lanang mangkat kerja bojone nyetel TV lebabru. Ya Allah kayak ayam lehor nemen. Wong lanang wis gering-gering ireng-ireng. Ya Allah, untung anti badak kuning rokok bersih kata sampean kuru hahaha tok kaya kuwi. Moga-moga ngobalik tadi wong wadon solehah, tadi wong wadon sing melas maring lanange, melas lanange. Sebab wong wadon pengen mlebu surga cara kuncine siji tok, teng pundi-pundi jenengan cekeli carane wong wadon kudu melas maring lanange. Ya Bu ya, Bu, elas bapak ya, elas bapak, elas bapak, bukan bapak atuk-atuk, mau bapak miang bapak ati. Ya Bu ya, elas bapak ya. Maaf kula dinten niki pengajian dereng semangat, syaratnya semangat siji pokoknya anggar nyong ngomong Bu sampean jawab kayak bocah cilik, elas bapak gitu ya. Ayo ora peduli jare pengen mlebu surga, pokoknya anggar nyong ngomong Bu sampean jawab elas bapak, monggo anggar nyong ngomong Bu elas bapak. Ayo gue ya Bu les bapak ya, siap ya ngomong ada Bu les bapak ya, siap kayak kita orang gelem apa sampean. Ayo sing kompak siji loro telu Bu asik, tenang Mbak tenang. Kayak zaman tak gue ijazah masih cespleng apa bagai mengko balik bukan bojone cangeme kemrewek orang karuan dari dikeplak gue Bu les bapak. Wong wadon ke pancen masya Allah. Tapi ya maaf Ibu, kenapa nyong selalu ngomong wong lanang niku gering-gering nyora apa ngandakkan wadon pesantren wedi bukan balik dikeroyok sumpah. Nggak mending andak nang wong wadon Tegal, wong lanang ora gering primen coba. Nah wong lanang tangi turu nyawa urung kumpul ambekan urung kumpul disempur bojone warang galake naudzubillah.
sampean beke tangi nyong nak marasa masa-masa sarapan nyapu lu barke ngepel hubung berong ember masalah lu beke selesai iki nyong nyapunya ya mas-mas lu barke ngeterang anak ke sekolah lu barke iki nyong balik maning ngapan masa-masa tangi-tangi dawur gede dar lu tuladane darabai nak nyong maning sama yakin wong lanang tangi turu dikaki pinter kayak gitu Bu les bapak les bapak ya bukan bapak angis kuen sumpah banyak melas maring sampai ya orang melas pimen wong ini kurang ajar mendolani anaknya dewe wong lanang ditiadakan anaknya dewe didolani piye ngedolani anaknya dewe ngomongnya anaknya apa tiki ya anaknya apa ulayu mana anaknya apa yakin bojone nyomongnya tak patak mau sepatu temenan semua orang kerasa meteng apa kon gawe ini bekemringet ngomong anaknya kurang ajar aja ngomong anaknya apa ya Bu ya ngomong anaknya bapak ya mulanya bagus kayak bapak ya ya Allah ayu sih kayak mama ya anaknya mama anaknya tahu petiki ya anaknya apa ditunggu le pesek mana anaknya apa emang bibitnya mancung apa keterlaluan sampai ya tambah maning ora kuat iman maning sabar wong lanang urip zaman siki bahaya ngadepi wong wadon boleh nyumbang hajatan mantenan balik tukaran tenggulo kada Pak sampean ngerti miki wong nyumbang wong wadon wong 5 yakin sing ora gelang nyongtok banget ngerti dia nang gelang kabeh pamlakune pindhatake kaya iki kabeh ya Allah marang anjuk mana cukup dijajan pirang-pirang mana karo pamer gelang ya Allah nyong boro-boro cukup jajan banyok isine ora gelang tangane tak umpetke bae kaya iki sampean rumah tangga karo nyong 27 tahun boro-boro tokono gelang mas ayu gelang karet tok nyong maring sampean lanange jengkel mending gelang karet kuno jepret raimu tukar astagfirullah wong wadon apa maning pesantren nyong paham wadone pada korak kuat dunia nganggo kalung bandul cilik di pamer-pamerna di katok-katokna ya Allah kudung dadake diubet-ubet buri Gusti endah katon bandule mlaku dadake kaya kia jelek teman ngisin nak isin lanang sampean sung duwe bandul gede ditutupi loh kita bandul apa bapaknya orang ngomong apa judulnya bandul kok terlaluan sampai Bu les bang Bu alhamdulillah ya Allah ada les bapaknya wong wadon syukur ditambahi sabar Allahumma iya karena ngerora bahaya Pak Kiai saya sudah doa wajib bagaimana cara doa biar sabar Rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin Gusti moga-moga diparingi sabar Allahumma karena urip nang zaman saiki ora sabar bahaya memaning wong lanang apa bojo siji kudu nganti 30 luwih ya Allah wong lanang tak kopiah loro tok ireng putih kopiah ireng karo dilatih kucing murah ganti ya Allah pesantren rumah bisa gede nemen kayak lemari gede nemen busana muslim dewek busana gitu dewek puasa bebas dewek kudung dewek wong lanang paling seambal tok pojok ditempar-tempar kayak Masya Allah keterlaluan sih sampean ya pancen sekaya kue nemen lo iya pancen pemaning wong wadon kayak ya Allah pakai kerudung harus sesuai dengan bajunya asik kelamin abang kudungnya abang telang jemure kayak jambu bol ya kan kelaminnya putih telang jemure kayak pocong ya kan kelaminnya hijau telang jemure kayak ular keket ya kan kelaminnya kuning
Deling sumber kayak tai. Bangkan yang maning sampai enak. Ya Allah. Wis Pak sabar Pak. Kuncinya sabar tok Pak. Wong nyombe lagi belajar bangkanem. Mulane mau ke Kiai Masus Kiai kan yang tambah lemu. Salah Kiai iki dudu lemu enek bongko. Mededeg kayaknya. Yang ora kuat terakhir jeblok gua apa ya? Wong wadon ke Masya Allah ya Allah. Bu. Alas bapak ya. Sebab jalan ini ku dadekaken mlebu surgane wong wadon mergo melas maring wong lanang. Maaf, taat ibadah suami adalah surga, tapi Kanjeng Nabi ningali gampang surga karo neraka paling akeh mlebu neraka wong wadon. Bisane pakai gaya gue jawabe gampang. Jamiahan di sing ora dikuasai wong wadon. Apa maning pesantren pusate Ustaz Kiai senenana kuburanana misenana jumatanana Senin ketemu Senin jamiahan wadon kabeh seragam beda-beda semana ungu warna pink warna coklat warna hijau warna putih Senin ketemu Senin seragam kabeh utang kabeh jamiahan ke yang apa yang ngaji ke yang tahlilan apa segala rutinan ke yang sing dadi masalah siji sampean mendelik maring wong lanang juga keyeng. Maaf ibu mendelik boroleh apa maning mecicil. Mulane hati-hati gara-gara sampean ibadah pada putas kabeh gara-gara apa seling mendelik maring wong lanang. Mulane anggar bisa balik pengajian oleh-oleh apa? Coba pandangan kita diruntuhkan di depan suami, didata dalam injil monggo pengen apa jenengan kayak ku ngadang wong lanang jaluk ngampura ngampurane ya soleh kok marah-marah bangkanya maring sampean. Wong lanang jaluk ngampura yang kok kowe maning bangkanya maring sampean. Nyasi nyesel ngerti bojo kene cuma nyesel primen sampean. Balekna maning maring wong tuane, balekna sampean ora terima tak. Hati-hati sampean ribute kaya apa maring wong lanang aja seneng ngomong takak bukan wong lanang hilap takak tenan mati sampean. Terlaluan. Dijaga akhlaknya depan suami. Bagaimana caranya? Ini yang penting. Cuma rata-rata wong wadon ora bisa jaga. Anak mededeg Gusti. Coba si ibu samun salah paham. Sampean kudune sadar. Kenapa Kanjeng Nabi weruh dewek neraka kaling mlebu neraka wong wadon? Kanjeng Nabi sing dadekaken jeleh nganti ora doyan mangan mergo wonten kali umate. Napa bagai Kanjeng Nabi weruh dewek nang neraka ana wong dibakar, digodhog, dibelek-belek, ditetel-tetel. Ya Allah sing kurang ajar maning dibakar, digodhog. Wis kaya kowe malah nang neraka kleteki awake dewek. Maaf, irung diklothok dipangan, kuping diklothok dipangan, mripat dicukli dipangan. Wong wadon neraka malah mangani daginge dewek. Wong wadon sing primen? Jawab Kanjeng Nabi. Wong wadon sing senengane dandan ayu nggo wong lanang liya, giliran karo lanange dewek ora tau ayu. Pengajian ayu-ayu, nyumbang ayu-ayu, sing nyongenek tilik rumah sakit sing ditiliki mriyang be ayu lho. Tapi coba ngo balik pengajian, holo kutung balang akon busana muslim BH balang akon kurang ajar balangnya BH sing biasa lanangnya adalah sorban dibalangi BH tok lanangnya gugup-gugup subuh ngerti ini sorban jebule BH tok kayak aku bu sing kurang ajar maning pesantren daster denggo awit esuk nganti bengi denggo bae. Ya Allah wong wadon pesantren daster esuk nganti bengi denggo bae. Wis iki turune mlabruk maning Gusti barang demek ngebul. Astagfirullahaladzim ki menungsa apa pekarangan. Ya Allah ibu sampean ngerti bisane wong lanang cepet pada mati pengen ngerti sebabnya nggak takon sampean mengerti bisa wong lanang cepet pada mati kue sebabnya karena daster penguk ngebul merusak pernapasan pegah akhirnya mati kue paham keterlaluan sampai
Ya Allah ya Rabbana. Ya Bu ya. Bu. Bu. Alhaji Bapak ya Bu ya. Taat ibadah taat suami. Allahumma surga ngawe-ngawe wong sing melas maring lanange. Ya Allah. Banu boro-boro ya. Aduh. Pengen mlebu surga mboten? Pengen nggih? Pengen lakoni mboten? Sing angel apa sing gampang? Gelem lakoni? Siap? Jangan sampai ada dusta di antara kita. Pengen mlebu surga siji ke wong wadon pesantren, ngaji kali kula gampil mawon, tanglet kene mawon. Sing gampang-gampang sing penting gelem lakoni. Apa pakai engkau balik pengajian dibiasakna wong wadon pesantren mlebu omah uluk salam langsung mencium suaminya. Weruh ora kere jawabe. Padak mau sendal sih, sen ora kere sih. Astagfirullah. Bisa jawab ora kere iki kuwi. Keterlaluan sampai. Wong wadon yang biasa mencium suaminya dapat pahala Hajar Aswad. Jenengan ngertos Hajar Aswad, tanglet para habaib, tanglet kiai. Maaf, jenengan haji umrah mesti kenal yang namanya rukun tawaf. Ada rukun Iraqi, rukun Yamani, rukun Samani, rukun Hajar Aswad. Rukun Hajar Aswad itu atau kalau digaris luruskan terusnya ke Indonesia. Kenapa wong Indonesia itu damai sejahtera? Karena lurusnya Hajar Aswad. Haji umrah akeh sing pada mati gara-gara mencium Hajar Aswad. Mulane nyelok tolong datang warga masa pesantren wong waton dibiasak nanggo balik ngambung lanange. Bu siji ngambung lanange loro bae wis penting lakoni. Menggobas lanange aben turu dibiasakaken wong wadon pesantren ngisik-ngisik pipine karo ngelus-ngelus rambute. Wong wadon sing biasa ngisik-ngisik pipine wong lanang oleh ganjaran pada bait tawaf 7 kali putaran zat haji. Subhanallah, ngambung Hajar Aswad, ngelus-ngelus tawaf. Apa ora tak pikir wong lanang Ka'bah jogrog nang jero omah, ha? Apa ora kepenak telus-telus ora kober maning kepret sisan lah kobre ngelus-ngelus apa sampean yuk panci kok telus-telus. Nah itu poin. Apa maning kalau kita sambil apa manja-manja dikit mengucapkan kata-kata cinta mutiara yang indah, sambil beli pipi suami sambil mengucapkan kata-kata cinta. Sayang, tahu nggak bedanya virus corona sama kamu? Kalau virus corona menyebar seluruh tubuh orang, tapi kalau kamu menyebar khusus di hati aku. Yakin wong lanang saking senengnya langsung sumpah kejet-kejet pen mati sumpah. Saking orang kuatnya ayat langsung Banu zaman kurang ajar benda mati sisan. Sayang, tahu nggak kenapa pelangi cuma separuh? Karena yang separuh ada di mata kamu. Klek mati yakin. Kurang romantis apa baginda Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jangan apa niru romantis kali sinten. Kanjeng Nabi sebut istrinya dengan sebutan ya Humairah, orang yang punya wajah kemerah-merahan. Kanjeng Nabi maaf mau minum saja bekas bibirnya Aisyah yang menempel di gelas kaca. Kanjeng Nabi mau menempelkannya. Kanjeng Nabi Muhammad nate atus satu ember berdua kali Aisyah ciblon bareng. Subhanallah. Sampai adat istiadat Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat memberikan adat istimewa. Kemutan boten jenengan waktu menjalin bahtera rumah tangga, pengantin anyar duduk bersanding bersendahurau bagikan ratu dan raja, mangan dulang-dulangan, inum dulang-dulangan, tumplek ponjen, sesetan iwak penuh dengan cinta asmara. Cepika-cepiki maksudnya apa? Biar itu kelestarian akan selalu terwujud dalam lingkungan sehari-hari. Allahumma. Nyaman takon ngarang wadon pesantren jawab jujur, sampean pernah dulang lanange? Pernah pas lanange dimpus nang rumah sakit tinggal mati.
ngomong enak men pernah. Iya pas diimpus tinggal mati wis. Nembeke bawa ulang telat. Keterlaluan sampean. Gelem dulang pas lanang enggal mati tok kaya aku. Ya Allah. Ih. Sabar ya, Pak. Wis sabar, Pak. Wis kaya iki Pak, guru-guru pantok mbok wis malah ngopek-pepek ya Allah. Bangga nemen asin. Nyombenak medeg nemen sumpah. Kepokoh yakin. Enggak aku guru hahaha tok kaya aku. Aturan wong wadon sadar diri saat sudah punya menikah suami adalah segala-galanya. Taat ibadat suami adalah surga. Tapi bagaimana caranya biar bikin senang suami? Ya Allah lanangnya ben boru pipine putih ya Allah, tapi lanangnya nyongker bisa tuku parem nganggo kapur ya bisa. Ya Allah lanangnya ben boru pipine radanan abang-abang metu blas ana ora duit ya Allah metu sing omah geblok-geblok net tiang listrik ya bisa. Ya Allah celak orang duit ya Allah nganggo areng ya bisa. Hidup katon bekaklak kapan tuku maskara ronde duit ya Allah nganggo saputuk tempel-tempelna ya bedebah lipstick Maybelline regane larang 130.000 ya Allah si murah meriah ya na pucuke godhong jati dikenyo abang amin tere hahaha tok kayaku arung wadon beneran ndak iya ya Pak Kyai kayaku wae masukan kur hahaha tok kayaku aja kaya kowe litun atun mangkat atun ya yuk bawon Ibu Tuti Susi ya Allah puah alhamdulillah mangkat kabeh muga-muga nyong sampean kabeh bener-bener besok kumpule kaya iki nyong sampean kabeh mudah-mudahan bener-bener nyong sampean kabeh undang-undang Kanjeng Nabi bakal mireng Allahumma mulane ditata rapatkan barisan amalia nyong sampean kabeh di saat sudah sabar iman kuat syukur iman kuat Allahumma tinggal nengge nyong sampean kabeh sakaratul maut mangane kan dah mati Bu ya Allah. Sayyidina Umar jenengan ngertos di dalam kuburan itu pernah ditanya Pak jenengan sedo niki kula pengen matur alin jenengan kenging napa jenengan teng ambane iki teng alam kubur niki jenengan kados pundi sebenarnya nyong wedi jare Sayyidina Umar sekelas Sayyidina Umar be ngomong sebenarnya nyong wedi. Tapi karena sahabat Umar itu dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala benar-benar kecintanya kali baginda Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga beliau maaf mendapatkan luar biasa di dalam apa kuburannya. Lah iya kalimat sebenarnya nyong wedi gue kudune sampean sadar. Nyong sampean kabeh urungan apa-apane sekelas Sayyidina Umar. Salate kaya apa amaliyai kaya apa mangkane sampean ngerti dewek sampean ngesuku tawa ben wafat maaf wis duwe sangu ora mangkane sangune wong mati telu tok sih Bu ya bisa apal kabeh sedakotin jariyatin sedekah jariyah prim menung pada medit-medit wong kadang glentung jalan bengrisi kritik 1000 perak ya Allah nemani grosok sik dikitik ya Allah 1500 sedekah 1500 ngisi-ngisina Gusti kalah karo nguyuh nang terminal Comal Pemalang Pekalongan saiki nguyuh 2000 yu wingi nguyuh nang terminal Pekalongan duit 5000 ana susuke kon nguyuh maning nyong jawab senteng ora keblet ngising nyong aku aw ilmin yuntafa'u bihi ilmu sing manfaat boro-boro nyong sampean kabeh duwe ilmu manfaat wong kadang sampean ngaji kur amin-amin tok balik ke kelalen ilmu sing manfaat primen nong kadang kene kayak gilir-lir mangan snack tok ya balik turuyan iya badek sih yo kon ngaji sungkan apa sungkan amaliyah sungkan malam Jumat kon majeng ngaji yasin tahlil boro-boro sing ana saiki dolanan HP tok randa-randa pesantren iki gatel-gatel nem maaf wis tua-tua dolanane TikTok jelei nemen yakin buka maning pesantren buka TikTok maning maning TikTok wis tua-tua ajoding ala-ala ajoding astagfirullah isin karo putune yo bisa kayak gue nemen ya sidik-sidik kayak gue sidik-sidik kayak gue saiki dunia-dunia apa wis maaf rumah tangga lanang wadon jagongan bareng bukan nyandongeng apa amaliyah perbuatan sing yang detekaken besok keprimen ora wong lanang sibuk HP ya wadon sibuk HP wong lanang lagi ditagih utang raine angel men bojone lagi whatsappan karo wong liyeng guyung-guyung lanange
Apa ora keluarga apa sing ngarane keluarga kuntilanak karo genderuwo kowe melune. Dunia semacam ini, mulane sadar ora sadar, yakin ora yakin, inilah dunia. Mulane zaman lewat kesempatan dalu apa niki dinten niki sampean bareng-bareng ditata rapatkan barisan. Muga-muga siji tok wong amaliyah apa sing andalan nyong sampean kabeh. Jujur Bu, sedekah itu jadikan kekuatan segala-galanya. Niki kula matur, cerita kados niki ndak sampean sadar, sampean paham. Kula tahu kisah niki uripe wis tak pasrahna kali Gusti Allah, tinggal kula usaha mawon lah. Karena nafsu apa ngenteni mati tok kah. Nungguin nombe gaya pakai ngomong aja terserah, itu terserah saya, hak saya. Lah apa sih? Hahaha ya mati. Gerenggang-gerenggang ya mati. Pertanyaannya sih cimat ini husnul khotimah apa ora lagu sing dadi permasalahan. Bu, sadar. Primen sih pakai wong sedinane nang kana kaya nang kene 1000 dina kaya apa sampean. Liko berengguyu ya untung. Sedinane nang kana kaya nang kene 1000 dina. Saiki anggere sampean disiksa sampean memata hirbatin 10 tahun denteni mana? Pragat dunia teng alas ning omah. Wah, anggere mikir mono, Bu. Mulane nyong sungan asine kandha mati ki sungkan. Iya, urip penuh mati ya. Lagi seneng-seneng iki penuh mati. Mangane mati ora pandang deleng kowe kaya sugih apa pamlarat apa kalma saiki akeh wong ora mriyang klekek mati pirang-pirang. Ya Allah. Ya Bu ya. Hati-hati ya Bu ya. Moga-moga matine husnul khotimah. Nah, kenapa wong mati lara Pak Kiai? Jelas pesantren tanglet kiai ini secara hukum syar'i nyong sampean kabeh di saat apa memandikan jenazah mesti syarat rukunnya harus pakai ini, tidak pakai ini. Tanglet kiai wong metu sing mati kan asline ngagem niki sanes ngagem niki itu menandakan bahwasanya wong sing sakaratul maut larane naudzubillah min dzalik mulane anggere lagi anteng bulu adat istiadat ngetusi wong mati mesti karo selawatan wis ngagem niki wong kuna biyen ora wani ngagem niki mati hati-hati maning biyen ngaone apa tebuk pelapah Pak wong biyen iya biyen ulama-ulama biyen ngaone tebuk pelapah sakit-sakitnya luar biasa harus solawatan ngedusi wong mati Allahumma sholli ala Muhammad abyur ya Rabbi sholli alaihi wasallim burinana musiknya Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim anak musikil dikafani bertikafani caap kanan tasanak sarip tanak saudara kabeh mengiringi jenazah ke kuburan ngono sampean tingali ya Allah wis dipendem maaf ditalkin bal ditalkin dhewekan bung liwang-liwang ora apa-apa nembeki malaikat teka kabeh malaikat sing aran Israil jangan ngerti matane abang seterbang suarane kaya bledek nemoni sampean ngucapna panrabukan ya gue nembeke nyong be sampean kaget apa maning malaikat mangga sampean ora bisa apa-apa sih keprimen ayo ngono dhewekan udan gede bledek ya Allah disiksa yakin ada siksa kubur pakai ada yuk bisa dhewekan hanya satu idaman kita anak soleh endi sing pada kirim donga endi sing pada maca yasin endi sing pada tahlilan endi Gusti cibule anake nyong kaya batang kabeh kaya kae nang kuburan dhewekan sampean ora bisa balik maning dhewekan kedebukan sama ngono tantem malaikat ya Allah tantem maning esuk maning tantem maning esuk tantem maning uripe tantem cok sampean pakpok primer remuk bunyuk kayak apa ngono sendirilah kita sendiri dan sendiri hanya amal perbuatan kita yang bakal mendampingi kita setiap harinya makanya sampai nang dunia ini mari wong lanang mendelik bae mencicil bae mari wong lanang orang bisa taat ibadah wong sembayang besungkan apa pasungkan zaman akhir masjid apik-apik musola apik-apik sing sembayang langka nembe kacokan mengko pas mati tonton saiki
masjid pembangunan 9M, 5M, 7M, 5M, 9M, sehingga di pertanyaan siji jamaah pirang M. Jamaah paling ngungkuit nganggo klambi ijo nanti imamnya bosan mamalin kon kayak apa bu jelas pak bu selamat dengan kemutan ini juga kalau lebih suka Allahumma karena kunci yang sama nih sekelas mari mau nanam wis keren wis mananya pada mencicing kan gara-gara orang melas ya bu ya jelas bapak ya bu ya mau balik disayang-sayang Allahumma ajamin amin pak loh ini tangan dengan Allahumma. Terakhir taat ibadah suami ini segala macam tuntunan segala macam juga masih setada, tapi moga-moga harapan saya ya Allah lewat acara Hal Masyayikh pesantren ini warga masyarakat pesantren dijauhkan dari penyakit hati Allahumma. Penyakit hati hasut, iri, dengki, gue biang kerok merusak ibadah. Paham ibu? Ciri-cirinya hasut, iri, dengki gampang. Dalam tangan itu kulkas, hatinya panas. Dalam tangan itu TV, jenggotnya kobong. Sembaramane dalam tangan itu parabola, balik mumat tuku paramek. Wong hasut iri dengki ngawan bengi pintere nembang hidup gak punya duit uang gerede sempit mertua beli punya gerede makan gerede baju gerede itu gerede makan gerede motor gerede datanglah penyakit serba komplit makan baik dan minum baik dan gigi sakit mata bintik perlu terbuncit nyawa pun pamit amit Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Moga-moga berkah barokah Allahumma. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Sebentar mangga lanjut Habib. Iya, jangan Allahumma fiqhi wa tawfiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirat, makaten maudhu hisanah mugi-mugi bermanfaat dumateng kaulolan panjenengan. Acara salajengipun ing menika doa penutup ingkang badhe dipun aturaken panjenenganipun Al Habib Taufik Abdullah bin Yahya dumateng panjenengan kaula semoga. Mudah-mudahan mana? Allah. Para rawuh sedaya ingkang dimulyakaken Allah Subhanahu wa taala, kangge pamungkas monggo kita sareng-sareng ngadhep dhateng arsanipun Allah Subhanahu wa taala kelawan ngangkat asta kita kalih supados acara dinten menika kelebet dadi acara ingkang berkah atas wau diaturaken men penghabisan kita penghujung umur kita menika kelebet husnul amin ya rabbal alamin. Kula ora kepingin nambahi lah, nambah ini malah morak marik mungkin. Monggo kita sareng-sareng angkat atau kita kalih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al jam'ana hada jam'an maghfura tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ij'al jam'ana hada jam'an mashkura
tafarruqana min ba'dihi tafarruqan marhuma. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartah wala hamman illa faradtah wala dainan illa qadaitah wala hajatan min hawaijid dunya hiya laka ridha wala nafiha salah ila antana ala qada'iha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina mahya Muhammadin wa ali Muhammad wa amitna mamata Muhammadin wa ali Muhammad wamla' qulubana bi hubbi Muhammadin wa ali Muhammad warzuqna yaumal qiyamati syafa'ata Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma la tufarriq jam'ana hadha illa bidhanbin maghfur wa sa'yin mashkur wa amalin salihin mabrur wa tijaratan lan tabur wa khir lana fi jami'il umur ya aziz ya ghafur. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah.